Bismillahirrahmanirrahim. Masyhur ning gone riwayat-riwayat sampai akhirnya pangeran ngetes sih. Senajan to cerita rada Israiliyat. Ana malaikat dijajal kira Harut Marut wakila siapa Zahroh atau siapa yang sekarang jadi lintang Zahroh. Wes bareng malaikat kalah debat, saiki ngene wae, menungso iku salah-salah iku tak gawe pancen tak gawe duwe nafsu. Tak kowe taat karuan ra duwe nafsu. Nggih Gusti kula tetep taat. Wae singkat cerita, mbek pangeran cara saiki disuntik syahwat didono ning bumi. Rawong adus itu langsung zina. Itu ora SMS-an sik gak ngerayu sik langsung. Dari pangeran ayo kok ngono wae. Pas singkat cerita terus dia terbang wis ra iso mergo bar maksiat terus disulap pangeran jadi Zahra. Jadi lintang, lintang sebagian lintang. Meskipun cerita itu Israiliyat itu, tapi itu pelajaran bagi malaikat. Kamu baik itu karena tak desain baik, yaitu tidak ada syahwat. Manusia tak kon apik tak kei syahwat. Jadi manusia itu unik. Figur yang didesain petualangan. Dikon apik tapi dikai syahwat. Dikon ra korupsi tapi dikai moto ijo ora duwe. Piye gitu. Dikon ra zina tapi nak ora wedok dikai syahwat. Mau seru lah, mau manusia itu seru. Napa? Seru. Nah, tapi apapun itu bener Imam Qurtubi, itu awamul malaikat. Jadi cara berpikir awam malaikat itu wong manusa do sering salah kok jenengan angkat jadi khalifah. Malaikat uteke tok kono tok mikir. Ora kok mikir ngene, wong pangeran iku aklam, pangeran iku ahkam. Kok tak kritisi, mestine Allah ngatur ya luweh fair. Mulane akhire kabeh kiai nak ngaji ditutup wa. Iku wis pinter-pintere pinter. Mulane kena mulang kitab gak iso wa alam. Wa alam. Mergo iku mesti wis bener. Apa sing luwih apa? Makanya saya termasuk orang yang matur nuwun mbek tafsir Qurtubi. Saya baru menemukan tafsir itu karena maksudnya baru menemukan mufassir yang komentar gitu. Umumnya itu tidak komentar. Imam Qurtubi berkomentar malaikat ini bukan malaikat akabirul malaikat, bukan ru'asaul malaikat, tapi awamul malaikat. Dan buktinya karena Allah punya tradisi kalau malaikat papan atas disebut namanya, tapi kalau awam disebut manusia. Dan itu sah dalam balaghah dari Imam Qurtubi. Misalnya ini contoh gampang, rasa tersinggung biasa wae. Ono jamaah jalalain itu teko misalnya ning ndi. Kan istilahnya mau jamaah jalalain teko. Tapi nek sing teko aku mosok dibahasakno ngono ngenyek. Acara aku Gus Barawi mesti beda. Karena orang khusus mesti disebut. Ya iya misalnya kue di acara pernikahan. Tadi masyarakat datang semua. Jokowi, menteri, ulama, gak mungkin, tetap disebut. Wah tadi dihadiri orang banyak, presiden ya datang itu disebut. Dan misalnya gitu, sing ngaji tafsir Jalalain ini, teko ning acara. Tentunya jorokin mati, rukin mantu lah misalnya. Istilahnya nak wong biasa kan didatangi semua jamaah tafsir Jalalain. Mungkin gak saya masuk dalam bahasa itu. Nggak, ini bukan urusan sombong. Gak mungkin, mesti mereka membahasakan rukin Gus Bak ya ora. Nah, Allah punya tradisi Jibril disebut Jibril, mangka ana aduwal di Jibril. Quran piye nazala bihir ruhul amin disebut. Jadi Jibril gak mlebu ning malaikat iku maksudnya apa? Malaikat sing protes mau sing awam mau ngono. Masuk akal gak? Enggak pinter tenan wong iki dibatin. Yen ulama ya. Jadi pinter tenan. Jadi dia gampang saja cara berpikir. Gak mungkin malaikat spesial ini digelom. Maksudnya dadekno sitok apa? Rombongan itu gak mungkin. Contoh meneh misalnya ini. Fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuh. Manusa nak diuji pangeran ngene-ngene. Mungkin gak ning kono mlebu Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar. Mboten. Manusa ya sing awam. Karena Kanjeng Nabi misale wal asr innal insana lafi khusr kowe mlebu. Jadi sakjane Nabi Muhammad Umar lafi khusr. Ora mungkin wong khusus itu mesti disebut khusus nama ya atau khusus lah atau gelarnya, pokoknya enggak gemblengan. Kok pinter ini. Semenjak itu aku terus seneng Jibril. Aku dhisik sempat ini nganti Jibril melok protes. Aku gak terima. Sok malaikat terpelajar kok protes. Nah, malaikat ini yang kita harus rodok piye karena mereka gak setuju kita jadi khalifah sing qalu ataj'alu fiha mayusif. Mulane ngaji kan, yang pentingnya ngaji tadi. Makanya kita harus membedakan sifat dasar malaikat itu kan tidak pernah protes sama Allah, tapi tetap saja ada awamul malaikat sing muni ataj'alu fiha mayufsidu fiha. Tapi apapun itu, yang penting kula jenengan anut kula ya. Pokoknya nak Allah ngendikan, iku ora usah mbok pikir. Sami'na wa atho'na. Kayak tadi, kowe bayangno kowe dadi majikan. Ana majikanem sing sok cerdas. Bareng mbok kok ngangkat, "Cele, lemariku buka." Memangnya mau ngambil apa majikan? Kalau nggak urgensi, tidak penting, gue jangan nyuruh. Mangkel gak? Selalu kalau kita ngomong kudu ngene, "Le, lemari ini buka, mergo aku ape njupuk dhuwit. Le, sumure resiki, mergo aku ape adus. Jedinge resiki, mergo aku tak kuat." Gak gitu majikan. Dia apa buruh ngono? Mangkel gak? Nah, mulane kecerdasan itu kriminal ning agama. Makanya berbahagialah sing bodoh-bodoh. Ya, mulane Kanjeng Nabi kadang ngendikan aksaru ahlil jannah al buluh. Akeh-akeh penduduk swarga iku bodoh. Maksudnya yang ngono iku. Paham ra paham muni sami'na. Alhamdulillah kita rasa kepengin wis bodoh. Itu nikmat yang luar biasa. Jadi iki mboten guyon tenan, yakin tenan. Tapi ora usah nyesal, biasa mawon. Artinya ini lho, nek kowe alim muga-muga ilmune barokah, nek bodoh mergo jenis bodoh sing aksaru ahli jannah. Jadi pas alim ya bener, pas bodoh. Makanya sampai sekarang saya kalau ditanya, "Gus, misalnya ada orang nikah dan kemudian suaminya itu di Malaysia. Di Malaysia atau di mana kan banyak, atau TKI di Arab Saudi. Terus istrinya itu hamil. Nggak mungkin yang menghamili suaminya karena suaminya di Malaysia atau di Arab Saudi. Kalau menurut jenengan gimana?" Jawab ini, "Lah, aku kiai tetep tak antuk anak ibu bojone. Tapi ora tau kumpul, Gus, aku ora tau roh." Lah, aku perlu roh? Ora, Gus, mesti anak wong liya, gak mungkin nak anake bojone. Tak takoki iki. Kowe ngajak cerdas-cerdasan apa ngajak hukum? Nang ngajak hukum, asal duwe bojo ya dianggap anake bojone. Pancen ngono cara agama. Al walad lil firasy, pokoke anak iku anut bojo resmine. Seliyane gak dibahas. Tapi itu kan gak rasional. Wong bojone ora tau ngumpuli kok. Utawa bojone wis lara stroke. Nang omah tapi stroke. Utawa apa sing ora iso hamil? Ora impoten. Bisa awas sing ra iso kumpul kaliane stroke sapa nih? Nak gula aja iso. Waduh. Mboten, iki tetep ngaji lho, ini tak latih ngaji fikih no. Terus bojone hamil. Kowe darani sing ngamili wong liya apa bojone? Tetep nak cara syariat kowe kon darani bojone wis gak mungkin lah. Karena agama mewajibkan kita husnudzon dan nggak boleh menisbatkan anak pada selain suaminya. Tapi nanti ini mendingan, "Tapi gak mungkin, Gus, mesti wong liya." Wes, berarti kowe pinter, darani aku bodoh, mergo ora iso mikir. Yo, oke, aku sepakat barang bodoh. Tapi kita takut. Lalu wong liya iku sapa? Yo demenane iku sing biasa goncengno. Nak wong wis kadung nakal ning wong siji, mungkin gak nakal mbek wong liya? Ndak jawab ae. Mergo menisan melanggar Pangeran kan gak mungkin wis kadung ora rasane lanangan liya nantang Pangeran, terus kemudian mbek wong liya kan potensinya mau enggak? Wis kadung biasa zina. Mau, Gus. Lah iya, cek sebutno. Lalu ketika sing zina iku wong 5 ta 10, bapake sapa? Ya ora roh. Lah ya padha bodhone, akhirnya padha ora roh. Sekali perempuan dituduh zina sama satu orang atau dua orang, potensinya dia kalau sudah punya mental gitu, zinanya sama orang banyak apa satu orang? Ada jaminan nggak kalau dia konsisten zinanya hanya dengan satu orang? Nggak ada. Lalu kenapa kamu bilang bapaknya Zaid? Kenapa nggak nyebut yang lain? Toh potensinya ra roh, Gus. Lah ya podo ra roh ya anut aturannya Allah. Pokoknya anggere anak itu anggap anak itu jore. Cek mungkin ya mungkin, wong iki sing penting. Tunggale kaya aku takoki presiden sapa ya sing legal kok. Wis pokoke ngono, agama iku gampang, al walad lil firasy jare nak dawuh Nabi, pokoke anak iku dinisbatno wong tuane utawa bojo sing resmi. Soal kok ora mungkin-mungkin, padha ra isane. Lah kowe mari bodoh ketika ana wong muni ngono, "Wah, iki cerdas, logis." Logis buyutmu. Ketika kowe nuduh wong liya iku sing menzinai, misalnya dituduh Zaid. Ada enggak jaminan perempuan ini hanya zina sama Zaid? Nah, mentalnya nakal. Enggak, jawab saja. Enggak ada jaminan. Bisa saja dia Zaid ini dia dengan Zaid, dengan yang lain, dengan yang lain. Lalu kenapa Anda menyebut hanya ra roh, Gus? Lah iya, berarti kira ra roh ya bodoh, akhirnya bodoh-bodoh nih. Daripada bodoh-bodoh, ini anut ae syariat. Pokoknya ihtimale anak nih bapak resmi ono, bapak resmi ono. Mulane ki nak dadi wong alim. Lah iki butuh wong alim, iki nak wong bodoh ra iso bela agama ngene iki ra iso. Lah aku yo mau ndonga yo bodoh patenku terus kalah. Ya coba orang-orang yang nuduh zina, bagaimana mungkin perempuan yang kadung nakal mau zina sama orang lain, kemudian kamu yakini hanya satu lelaki hidung belang itu? Mungkin enggak? Wis mentalnya nakal loh kan? Panjang, podo ra royal. Makanya zaman Nabi ku nek ana gosip zina, Nabi duka. Pokoke jong alwalad lil firos. Anak iku nisbatno ning suami resmi. Nah gak mungkin, jare Nabi, ora mungkin mergo raine ra padha, apa-apane ra padha. Bojone undang ning nggonku jare dawuh Nabi. Diundang tenan. Masyhur iki tak critani kan sampean roh hukum, ojo amen anut wong awam. Beranut ya padha awam ya mesti. Anut asline wis awam. Hilal bin Umayyah. Iku di bojo ayu. Iki lucu ceritanya. Ana wong sing dituduh demeni bojone jenenge Sarik bin Sahma. Ganteng Sarik. Hilal ora pati ganteng ireng. Wis bayangno dhewe. Lah Hilal iku nabi wan wibawa. Wibawa sekali. Hilal iku ape takok ora wani. Ngongkon wong. Sale ngongkon Mustafa. Tapi Mustafa jeneng pantangan. Sing Mustafa mau nabi kan. Nabi itu pilihan. Sopo ben gak apa-apa. Manane amin kan gak jelas. Takok ngene. Kanjeng Nabi ku ya Rasulullah, andekan lau anna rajulan kula aja apal saiki hadis. Lau anna rajulan wajada ma'a imro'ati rajulan madza yaf'al. Gus Kanjeng Nabi wonten wong lanang mulih, pas mulih teng omah roh bojone dikloni wong lanang iki ning dhuwure. Terus madza yaf'al, harus gimana ya Rasulullah? Nabi ku formal syariat. Al bayyinah wa illa khudda ala dhahri. Kowe kudu diseksi papat. Nek ora kok sing tak jilid jare. Dijilid mergo apa? Dosa menuduh hadul qadzaf. Terus saiki pencemaran nama baik. Terus apa Nabi? Kan golek seksi papat. Yo kowe kudu diseksi papat. Nek ora tak tuduhi dhewe. Yo mun bar Nabi. Saiki pinter. Kulo golek seksi papat, sedek rampung. Nabi mau guyu. Yes. Tapi Nabi wong jenenge Nabi. Nabi kan gak tau suudzon ya ora tau curiga. Tapi muka syafa. Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon itu. Cerita ke Hilal. Hilal gak puas. Oh, tadi dikongkon ora jelas jawab. Nah, tak takok dhewe. Takok dhewe. Takok dhewe jare Nabi. Cung muga-muga sing dicoba iku ora kuwe. Ya Rasulullah, ampun bertele-tele iku kula. Sakit cerita. Ndak ben sampean ngerti beragama sudon be wong. Orang-orang yang sok pinter mengatakan cah iki mesti anak zina mergo bojone TKI, bojone ora tau ngumpuli. Iku omongan suudon. Kowe ora perlu melok suudon. Karena mereka pun tidak bisa membuktikan kalau zinane sama Zaid. Misalnya wong wis kadung nakal ambek ora bojone. Potensinya juga mau nakal dengan orang lain. Kenapa harus Zaid saja yang dituduh? Panjang. Akhirnya orang itu tidak tahu juga ketika dikejar. Lalu podo ra cuma iki sawangane pinter sing kowe bodoh. Lan buktekno nak padha bodhone lho maksudku ben satu-satu. Sing penting agama ora kalah napa? Ora kalah. Bon ya. Nabi tetap ngendikan seperti itu. Al walad lil firas walil akhir al hajar. Pokoke anak nisbatno ning bapake, kok sing zina ya dirajam. Walil akhir al hajar. Singkat cerita, tetap tujuan tapi dari Hilal. Tapi aku kan gak mungkin mendustakan mata saya sendiri. Wong aku roh dhewe. Tapi aku ya ora mungkin nentang aturane Nabi. Saya ulang lagi, Hilal sebagai orang soleh, adil, kan gak mungkin mendustakan matanya sendiri. Tapi dia juga maklumi Nabi tidak harus ngikuti Hilal karena secara hukum masalah. Terus Nabi dawuh masyhur itu, tak warai sama dalam hukum Islam. Lau yu'ton nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum. Andaikan dalam kasus Hilal, Nabi langsung percaya sama Hilal dan memastikan sing wedok zina, bahaya enggak bagi kehidupan sosial? Bahaya sekali. Bahayanya gini, aku gething bojoku mangkel mbok perkara orang layani kopi, orang layani turu, mangkel kondo Nabi, bojoku lo zina Nabi, bojoku dirajam, aku selamat. Bahaya enggak kalau semua klaim dipercaya? Enggak, jawab saja. Bahaya sekali. Andaikan Nabi membenarkan hilal, berarti ada syariat siapa suami yang mengatakan istrinya zina dibenarkan dan istrinya di kacau enggak tatanan Islam maksudnya? Enggak kacau enggak? Oh, kacau sekali. Iya nak tepaan hilal, wonge bener. Tapi kalau orang-orang lain gething bojone terus moduse mentersangkakan, terus lagi mengkriminalkan istrinya. Iku hebat terus. Ora, pokoknya hukum tetap ora iso, Kang. Mulane wong mikir ben pinter. Tapi emang bodoh penting ya. Pokoknya podo pentingnya lah. Pinter bodoh ya penting. Pinter ya penting. Artinya sing kadung bodoh terus wae, sing penting niate sami'na wa atho'na. Sing kadung pinter mikir hujahe Pangeran. Jadi kok podo-podo ning swarga. Aku ning jero, ning teras, pokoknya ketemu. Ketemu. Gampang. Iso diatur. Penting iman be Allah.